Dengarkan silakan Mbak Dewi Untari. Rata. Kira-kira nukar ane, jani mau mau radon, nam lah gerakan ini ngetis tuwek tau. Ya cek jalan ane, solikin di karep ulam. Aku njalo. Pak Cito cilik biang yoy. Dirabek. Yai kok bening. Lah. Gak kuat aku ngerti. Ya madhep rono wae. Aku tak madhep ngene Mbah Mudi kene wae nek nang. Wis nang pawon kono wae. Oh lah yo, kula nek nyawang penyanyi niku lah wis pripun, Mbah? Aku arep nyauri mosok kuwi le. Lah iya. Lah piye? Sak-sakmu, aku mbok lele anger sing nyawri kowe aku mbok le apa dus apa sapa pirik nek gak apa-apa. Wis nyauri kowe. Tenan aku. Eh, wis trimo menyalah jabang bayi lae. Panam kemah maksisan mikir itu. Jabang bayi tenan. Ayo. Karo. Karo sapa? Alah dikapakne ngono. Katokku jer plotrok wae nggo bener. Ya ora enak centelane tek matrok. Aku milih, aku milih. Siapa? Mbok e wae. Kangel montok tenan iki. Gecek. Sing nafsu ngerti Mbak Utari lho kene wae meneng wae kono nyengko tenang no pikirmu diselentik se aja kene salah galah jejeg apa nggih kene wae tenang ae kono sing nafsu canem ya ngono kuwi siap aduh
Mbok penting kawinan. Aduh simbok penting kawinan. Aku iki salah ora tahan. Aku simbok ora bisa turu. Pengen ketemu. Ayo biar. Ayo nganggo mandek ngene iki. Piye? Piye le? Le kok brengosen iki piye ta? Lah nek cilike apa piye? Kok mangku si Joko padha kanang. Lah iki lek ra mulih mbok ya tenan wis tak ulihke. Langsung tak omongke mbokku, "Mbok, iki lho mbok bojoku," mbok langsung ngono. Ngono. Apa isih enom lae wis gapukan ya ngene. Enak ya gur kari menikmati suasana dan keadaan yang ada. Alah, lae lah. Tak masukin ya. Alah, alon-alon hae ya. Aku ngono. Ajane MC-ne sing ngono menapa kek. Nang ngono endang, dalem kok alon-alon. Ora gampang wong bebejane. Yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe. Sakit nemak mungsuh telung likur mudar ke wong. Lah 3-1 piye? Wah iki kata-kata yang perlu saya cermati sing 3-1. Apa maksudmu trien ban to iki? Apa no kae yo? Lah sing 3-1. Heeh. Masyaallah. Hidungnya. Aduh. Bibirnya apa bibire giginya miji timun. Aku nek ngene iki lho karo sing omah meteng gak kelingan mbok mudar sek to gak kelingan mbok enake gregetine iki wae ya to selek eh meneng. Oh kayu meteng sing nang omah ke bayu meteng sing kayu sing Joko. Oh Joko sing Joko gak ketok sing teng Joko. Oh masa gak percaya nek kayu. Ayo le siap. Aduh simbok penting kawinan. Aku iki mbok salah ora tahan. Aduh simbok ora bisa turu. Asik.
Ngombe neh. Mbok. Ah, piye le? Santai sing rada kepenak. Aku wis nang rakwan mbok nang rabekno. Tuwek-tuwekane ora apa-apa wong kene rondo-rondo tuwekne gak apa-apa, Mbok. Nggih, nggih, kathah mriki akan mboten. Ning keindahanmu kuwi lho, Mbok. Ayo, Mbok. Wingke metu ngendi ya anake gedene sakmono. Mbok tu ngendi, Mbok? Sak metu-metune. Ora gampang wong bojo iso. Kelegane tak bolan baleni. Jenenge iki kelegan lho. Lah nek ora kelegan ya koyo Mbah Bayan Agus iki pisan wis. Lah nek sing kelegan iki ya Mbah Carik bolan baleni iki kelegan. Ayo, Mbok. Aku neh iki. Iya, ndah. Neh terus. Ya cek iki. Yo. Tolon mari. Ora. Alah, ayo. Sampai nggone Mbah Bayan.